Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gawe-gawe maksudnya di kejan lombok lah, aku bar sarapan ngerti yang ngono. Jangan nih lombok buncis loh guys, tidak no. Beh, lombok atau buncis, lombok buncis tempe tewel nanti sekarang ini tiwul orang yang tiwul aku emang kesel. Ini kok orang yang ngunyar nih silit barang kok di bebak. Iya. Mak anu papa lauri kan bebak. Atang beras ya, Mak. Atang beras lur, atang tiwul. Oleh bantuan kok, oleh bantuan sembako ya, Mak. Alhamdulillah. Kena dipangan, Lur. Doi kucingnya njaluk. Sak pakan to, Mak, mangan. Oh, wedes. Rendas raya. Lombok 5000. Kori, Mak. Kon to, Mak, lah mukuri. Aku nyenani kok, Mak. Heem. Lempuk pura kui. Michael. Oh, lo aku dhisik tahu atos. Maksud malur. Isu randang timbloi seko perih tenge. Mungkin tak omongi isu ndang madang. Awan ki sak kobre ra apa-apa, sing penting isu, isu sarapan, heeh. Ken. Lho. Lho telan ta dagang leten. Keh banget. Pe anu. Kertas belanja ta tendakan warungmu akeh. Oh yang ini iki. Warung los keh banget iki mengke. Priyama ora aku gorengan. Mat, selamat di arep-arep ten mat iki lho, Mat. Gorengane siap. Gorengane siap, ready botoke ndek enak iki, Mang. Iki pentol. Jangane lombok matewel lho. Pentole Pak Umar. Tahune kres. Madang kene Mak Sodol. Jangane lombok. Buncis. Ini gori karo lombok. Tewel. Gori tewel nongkon nom. Lek muluk mbok sedo. Ah enak lur. Kane panas. Kane panas jangane panas. Kira menggoreng tempe kapan, Mak? Tempe ndek sarmi, Mang. Enak tenan. Eh, mantap. Enggon kowe nek greh, Mak. Gah. Tak tangelak ya. Tuku seperapat dek kapan? Tapi urung tahu tak? Pisan lah ya aku. Jangan tempe kayak kita. Mambungi udan ya tebak no. Nggak ngerti loh, lur mambungi kayak udan. Lo udan. Tapi cuacanya saiki anu padang mambungi udan teles sih. Tangi turu kok teles. Anakku labet mati ya sing sitok. Oh iya. Iya, nanti makan beras to ning Mas ke. Anu dicoba ning Masku. Milet. Ning milet. Pakani beras karo anu. Kayaknya perlu neh kurang. Berani eh? Man. Kira Bapak. Nukone wah. Kan tak tukokne 5000. Nukone sa caklek. Campur-campur lo nang. Bapak sarapan. Bapak adik Mak Dol lho, tenan rambutnya putih lho. Bapak kuwi adik Mak Sodol, Mak Sodol lho rambutnya rungan nek sing putih lho to. Tapi untun tek. Untun tek nek bapakku untune sik utuh. Moan sembarang sik iso bapak iki. Lebelunge sik kemlitek kok. Lah ora iso mangan. Ora iso mangan belung. Yo lu. Ciro lupak limon 6 pitu. Mesti ya. Barang. Yo nanti terne. Iya masak nih kan. Iya bapakku enu kene bocah neng masjid lur. Wong Kolampung Timur kan ya masak nih dari ini. Aku ya kerep banget ngekai roti ngekai opong nih. Halo guys, kok mau sarapan purung guys. Iki kucinge kucingku iki sing leh ku ngadopsi kok ngene Mak Sodol ya. Wes wes wes. Wah. Apa kucinge isek ngono? Bawan? Yo. Aku ngomong Mak Yat bawanmu dengi kecut aku no. Lah iya to leh ku ngiris iki sore. Kok diris sore leh blender isuk kok anu ya? Kuwi kenteng gan lho.
Apa, Mak? Kentang lho. Oh, bergetel kentang. Larang, Mak. Dul, kentang piro? Sekilo piro, Mak, kentang? Kowe kae tas tuku. Mbak. 15. Heeh, 15.000. Ayo. Tapi kentang Malang. Nek kentang kene mlenyeh. Alah. Enggak enak. Kentang kene iki enak lur, tapi iki ndak sebegitu enak kentang Malang. Lek kentang Malang iki rupane kuning, lek ning kene putih, gonyeh menumbuh apa lemahe apa piye. Aku 2.000 lho. Urung tak kei duit. Utang, guys. 2.000 urung tak kei duit, guys. Lah kok warek ndak piring? Lah kopiku ge mah urung tak ombe, tak salah mangkok emang. Warek ndak piring. Wong e prei emang bapak. Kesel. Ngene sapa? Ini sama? Oh iya. Ukuran kafe teko jamin aku jeneng sik nampen. Ya guys. Nampen kok puji. Jaminah ora jeneng kono. Allah. Ya guys. Arep nyepil tanduran gone Mak Sodol. Sing ge tambo udan wis reneng paling. Soale iki wis kemarau. Dakno ning kene lho guys. Oh, serenek guys, enak ranti iki. Iki enak ranti. Oh, sing tanduran sing kena kita mbok bisul wis reneng kok. Sok lur lek eneng neh tak sepile ya. Wis renek iki. Ndek enak. Katut kebabat paling kok. Oh, katut kebabat isen. Renek kok. Ora enak. Ya kan di sana. Sing metu prentil-prentil wae kuning mak lek mateng. Ha iki lho. Tapi iki godhong emian. Iki lho, guys. Iki lho. Tak sepile. Iki lho, guys. Heeh. Iki godhonge seperti ini. Terus enek wae ijo-ijo, engko lek wis wis tuwek kuning ambune luwang ambune langu pol iki lho sing kena kita mbudun guys jupung kene mati kae luwemune kok ngono ae lu kono lho guys ae sing kono mati cubunge genten nang kono kan tumbuh sendiri lho ora ditandur lho moro-moro ngono kok enek ngono lho anu apa jenenge londo terang londo iki lho iki ki lek apa jenenge kembange kok kembange wae kuning lek tuwek ceplisan apa ngono jenenge iki ambune luang pol paling katut kebabet ha yo kula mak halo tapi urung uwah lur godhonge wis malam sarapan wis warak. Oh, kayak papa kayak bayi. Gaul men ya ini jaketan. Macak melipis harinya di lu. Ya. Apa selen? Sesek pora? Sesek ke pora? Ya mengkis. Jombe ini upat. Umat memang tak obini apa budret tak. Malah mau soteng dingin sampai erlik jam. Wis. Berarti sotengnya sok seloso. Sekarang ngapus. Wah. Ngapun piye lho? Iya lagi. Ngapun itu sesuk apa? Cuma setu lho, sesuk setu wis diupload lur. Setu diupload. Tunggu kelanjutan episode-nya ya lur. Paling sumben yo teng neh. Lu maksud terus ngadopsi kucing neh wong endi? Delok ngene iki. Ada ngene mbok mi ya. Apa ya lur? Rupane panda. Oh panda. Dudu kok neh. Heh? Warnane kemen dudu kok neh. Apa lho? Wong gendaan ya warnane dudu kok neh kena ya. Iban apa sih enggak terlalu ini? Dukun kena lah cuman. Mana nangin dah film? Oh lah film di leman tuh. Peh, maksudnya gelangnya anyar. Berbahagia ya. Celengan anyar neh maksudnya. Berbahagia. Iki celengan mak. Berbahagia loh itu. Beria sambil menabung mak. Besok lagi butuh sawah kena didol ngono loh mak. Kayak ada apa kok nih kita?
Pokoknya gili kae. Ora apa-apa ya. Ndak apa-apa. Dimbohne ngono lho. Gah lur tak kelu. Enak sing cilik ngene ya. Sing gedekku enak sing tapi 3 gram punjul mak rene sing ora 3 gram punjul. Ndang pake sarapan. Oh iya sarapan. Pagi sarapan. Per sarapan. Sarapan enak piring lur. Sedhe delok nang sing bendo diingi sud. Cek. Urung diapes, urung diapes pira delokno. Iya. Aku iki golek ora gawe. Nggih, nggih, Mbah. Lah isi pira sing rung diapes. Wis ya lur. Wis yo guys ngono ae. Lur yo, iki mangke anu dikon marahi ngupload videonya Mak Sodo. Aja lali ya lur, subscribe, like dan komennya channelnya Sutini Neyeng karo Mak Sodo dan Papa Lauri. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.